mengikuti acara malam ini. Ludruk Persada mempersembahkan sebuah cerita dongeng rakyat populer di bawah judulnya Joko Kendil. Garang teng aturake sembako mabuk diris tak trimo ora liwat ujo pangestu ku wae tampan ana kula iki kegrawangan nang yen kula mundi kula petawang tenjojo pindhatosaken timas iki ya mara pinarak sing prayoga kula ninggi sing kula nika kaget ingkang dados penggalih kula sinuwun ana apa menapa ta sebabipun ngantos teng penjenengan utus gimbal koper pertama ingkang dipun entrok kados tiyang bodhon menika menapa to maksudipun sinuwun angrong sari garaku ngawruwun menawi dina iki ing tlatah Tanjungan ana saereng-erengi hal gopo ana salah sawijining pandhita kang madeg padhepokane Pak ditokang madep padepokan tanpa nyuwun palilah saka ing panjenengan ing sawise pendhita ki madepan ana ing tlatah Tanjung Anu saya dina saya wulan saya akeh siswa lan murid wae sing tak kuwatirake pendhita kang madepan ing Tanjung Anu ki mung lami sing samudana nyawur lagu baur tingal ing tebe bakal jungkeng kawibawan ingsun kaya mangkono dadi oh dados mekaten menika ta sebabipun ngantos nang abdi supados ngimbol bokor kentana supados sareksi menika sawan wonten ngarsa panjenengan napa mekaten sih kaya mangkene dina iki Pawan Pati tak utus nimbalian ning pendhita kang madhepokan iki. Sapu tak kokon bedhek apa sajatine sing mbok kembot. Yen payene pendhita kang sithik pancana bakal weruh sapa utawa apa sajatine kang digembol yaiku di Haji Ngarong Sari dina iki. Suwan-suwan kidul, suwan-suwan. Sapa iki? Paman Patih Gajah Menggolo Sandiko Sinuwun Piye sawise jeneng-jeneng tak utus nimbali ana ning begawan kang madhepokan ana ing saereng-ereng hal dopo pole gawe matur sanes sinten ngarsa paduka sinuwun berkah pangestu panjenengan sampun mboten wonten sami kula malah ing wekdal dinten menika bapa pandhita sampun wonten ing pangranti sinun napa ing wekdal menika sampun kaparengaken marsipun dengar sapa duka sinun ayo moro iriten menyang ngarsani sinun kowe mangga sandika sinun Katuran binara. Atas bapa pandhita ingkang sowan wonten ing ngarsa kula menika. Mun inggih abdi dalem jenengan dika ngaturaken sungkem pangabekti mugo kunjung. Bapa pandhita ngaturaken sembah pangabekti pun kula tampa. Boten langkung salam taklim kula mawon tampaning. Sinuwun grawalan anggen kula mundi kula petak wonten pucukipun rekemandha dosi ndadosaken jimatipun
Bopo Begawan sak laminipun gesang sini. Bopo Begawan? Kawula nuwun inggih. Tapi kula we cedhak kula ra ketaken. Mung sapru kula kepingin weruh. Sinten ingkang dados asmane Bopo Begawan pindah? Lan saking pundi pinangkaripun Bopo Begawan? Sinuwun. Keparenga abdi dalem ngandika matur. Kula talas tangan sidik wacana saking atasane. Sidik wacana dugi atasane. Kawula nuwun inggih. Lajeng madhepokan wonten ing tlatah Tanjung Anom. Mboten nyuwun palilas saking kula. Lho menika menapa ingkang dados maksudipun Bapak Begawan? Ngaten sinuwun, anggen kula semedi nyuwun kali ingkang murbeng dumadi. Kula saged jumeneng dados begawan ananging kedah tumondhok wonten tepen siringe nggih punika Tanjung Anom. Kados mekaten nggih. Kalebet tini sepuh menika tesih kirang negari Tanjung Anom mila kula kautus dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Amejang dateng sedantenipun para kawula supados negeri ing Tanjung Anom njenjang dados ungguling dhuwit dateng sinten. Malah mapan kaleresan menawi kados mekaten. Lah ya ngono angrongsari kaleresan. Mulai dina iki Bapa Begawan kula tekaken wonten ing kraton Tanjung Anom. Kula namung saperlu ngawontenaken batangan. Kawula nuwun inggih sing ing dinten menika garwa Prameswari kula pun Angrongsari sawek anggar dina. Kawula nuwun inggih. Menawi wulan sampun pinten wulan dangunipun lan benjang miyosipun jabang bayi jaler menapa? Menawi Bapa Begawan sidik wacana saged ambatan kawontenanipun garwa Prameswari kula pun Angrongsari. Boten njang boten sonten badhe kula sengkaken kaluhur. Kula dadosaken nujumipun kraton. Lah menawi boten saged sadya pundi? Sampun takon dosa. Boten lepat Bapa Begawan badhe kula pocok murdani minangka tebusaning dosa marang ratu. Inggih Bapak, oke mugi panjenengan nika saged ambatan menapa ingkang dados santimanipun sinuwun Prabu Bapak. Duh Gusti, pepunjen abdi dengan dika kula begawan. Mbok inggih tau tusa gedhah praja mboyong putri kula sendika dawuh nglampahi. Nanging menawi saged batang menapa andal bini Gusti Ayu menika kula mboten wantun sebab ing ngatasi sesaminipun gesang kawulanipun Gusti ingkang damel gesang kula mboten wantun ngrumiyini kersanipun Gusti ingkang murbeng dumadi sinuwun. Apa sithik wancana kawula nuwun inggih. Sampeyan wonten ngarsane ratu nggih lho. Kawula nuwun inggih. Lan kasumpetan saka ben kawula ing Tanjung Anom. Kawula nuwun inggih. Ing dinten menika kula ngutus dhateng Bapa Begawan supados saged batang kawontenanipun Angrongsari. Begawis dosa neraka menika kula mangke ingkang tanggung jawab. Gusti Bapak pengantar sepundi kerso anglilik dateng ingkang manah sampun ngaten Gusti kula mboten wantun kadi pundi kemawon kula mboten wantun rumiyini ingkang damel gesang sinuwun. Bapak kawula nuwun inggih Gusti Pati. Banjur rika ngomong sing kaya ngono iku apa ya wis bener. Rika iki salah sawijining pendhita kang kondang kalau kok kajuluk Kajolondoro akeh siswamu. Mestine liko iki wis ngerteni samubarang sadruing sumati. Wontene ngoku dina iki sinuwun Prabu nganti caos batangan sing kaya mangkono, rika nganti badal dawuh. Wedi menawa rika iki ndhisiki kersane Yang Maha Kuwasa.
kawula iki yo kleru. Ayo matur Kanjeng Prasaja wae. Ayo matur opo? Mboten wantun kula Gusti Patih. Kapejana kula purun ananging kula sagah Praja Baya Putih. Senoso abdi dalem dengan dika menika sampun yuswa sepuh kula saguh labet pati dhateng kersanipun Gusti Sinuwun ing Tanjungan. Sabda pendhita ratu ora kena dibantah. Inggih napa mboten? Menawi menawi ratu sampun dawuhaken menika kedah dipun laksanakaken. Sinuwun Pak Prabu. Sidhe anjara terus pundi apa nggih? Dalem menika ngersakaken kula kakreso bakal nggih menika Gusti Ayu anggenipun darbini. Menika benjang menawi lairipun jabang bayi enos kakung di sini. Lair lanang ngene iki. Asar pendito gentong umos pendito tua tuas berabas kakean beras. Oh yang ngono jelasnya sih dik pancong wani madepuan orang terasa tajungan om mengawur laku bawur tingkam ning sadane arep jongkeng kawibane ratu ing Tanjungan. Lah ya ora rong saya. Nggih sinuwun menika pendhita ingkang boten kenging dipun tuku. Bukti nyatanipun menika batanganipun rentu sanget sinuwun. Moro jarwan ana dhejeng. Bapak kawula nuwun nggih. Lah kagem panjenengan menika rentu sanget. Jatosipun kula menika boten bobot. Ingkang kula gembol menika namung bokor kencana ingkang kula entro kados bobotan. Nanging panjenengan ndika menawi kula menika bobot minjang datang bayi menika miyos kakung. Menawi kagem panjenengan menika pendhita ingkang palsu bobot. Pancen pendhita kurang ajar. Gusti menapa prayu kinipun dipun kunjoro kemawon bapa menika menika Gusti. Sikek wae kana kawula nuwun nggih. Ayo kok cuma tahu mana panjenengan iki. Nggih sampun. Yen ono kemah depo iki mung ngawu-awu ning sajane arep meprake prajane ratu ing Tanjung Anom. Mula dina iki kowe tak jaluk pastimu. Wis iki dawuh sang lampahi. Tua kenang di dalaring batimu kamai karo pusaka ing Tanjungan omah menawi sinuwun Prabu menika kersa badhe menjaya di dalem dengan dipo kawan kula sumanggahaken ananging sakderengipun mbok inggih tandhata senegari dhateng Jiwaraga kula boten saged tempat menawi boten katamaan ing cinglaan kangge. Mono ngadeg kok begawan. Nggih sika nglampahi. Uga sing kramel kowe takoni karo dewamu. Wah ratu tak jowo kagawe padimu kok mawon. Menyang di parane bawan batik. Pramila menika kat begawan si Dewacana menyang di prayu niku. Dadosaken kagiyeting manah kula Gusti. Wontene saparipun panjenengan merga wontenipun Bapak Pandita jasadipun boten wonten. Lah menika dhateng pundi sinuwun? Kepare nggih saged murta ta sinuwun. Kaose katamaan pusaka tindih praja Tanjung Anom. Pandita si Dewacana musna tanpa lari. Sampun. Lama lagi. Itu
Sewu rampak-rampak barang aku lah bakal mundur serangkai. Lagi ini nuwun penjenengan sampun kegatoripun sithik wacana ingkang sampun pedhang. Piyambakipun menika gesang wonten bebrayan kemawon sok cidra kalian liyan. Menapa malih menawi penjenengan piyambakipun menika sampun pedhang? Oh, bencang menika dosanipun kathah sanget sinuwun. Aja cacak wis ketok. Bangke kaya mangkun inggih sinuwun. Senajan kalau jemlek grep sithik wancara aku ora bakal digrek sak lugu-luguting kolang-kaling ngono. Sandika mangestu. Mula paman pati inggih. Moko perintahke marang Narabraja saka ping manggala yuda. Kerikil moyang sak tepi swiring utawa sak ereng-ereng hal toko. Arat-ariten padepokane sithik wancara kabeh para siswaran murid pati ngono. Kalian tak kepen konang kreator yang tajung anom gue mangun. Manges tidak mangkit di perpasiwakan badi kulo. Bisa konteni pun pertapan engkang cuma untuk konteni pertapan. Gue mangun paman badi. Angrong sari. Kalau menikah telah gue tenyat sangat sumu impon timbun. Bukan orang yang sono busono beda. Impan timbun. Jangan kembali kaki biari ratu yang Tanjung Anom paman. Kalau mau badin jungkeng kami paman paduka sinuhun. Pancen kau yang mangkun loh. Sampai kolor. Sinuhun, matur juga sinuhun. Kono buhar wakbang kali. Yo sinuhun, matur juga sederik impun. Pancen kandung putih sinuhun. Kejatan sana pusana kandil anu kari bapak kentono. Nangis sesamonin pun balik nukar sidang. Bapak kentono itamus nang bapak saya kutasi umur. Dasi bapak tantenan ingin edan tahun lemah. Apa ya umum paman pak? Ingin buatan umum menikusi umum sakadar. Mokor kencono digembong saiki kok dadi bobotan tenang digelak ora tinemu ing nalar inggih boten mlebu dhateng sair menika sinuwun ora mlebu ing sair piye to arung kali drase ngono kowe iki wong wedok sing sedek wong wedok sing serong kowe bojone ratu. Orang harbilir saya kenyataannya kuen bobot nana kuen ngeramban turut pager aduh sinuhun ketika kamu jawain kakadut mengganten ini sampun jatuh tersobat jenengan mengabdi sepatut ngebol bobot bentono tangi sekaduh kakadut mengganten mulapun sebabnya itu minta tonceng kalian rio sangat kejami. Ora pantes kali bojone ratu Gusti. Kok inggih panjenengan. Boten wonten malih garwa Prameswari namung tunggal pun Angrongsari. Ning gandeng karo kedadean kaya mangkene. Terang lan trawoco ing Angrongsari iki. Laku sedeng dina bandrek karo pendito sithik wancu. Sak tenan yang Angrongsari. Ambo inggih panjenengan menika ingkang. Sinten pun Angrongsari menika mboten wonten panis kejawi garwa panjenengan. Menawi panjenengan menika nika mentala badhe merjaya garwa panjenengan, mengke kados pundi sinuwun panjenengan menika? Aman Pate Sandika sinuwun. Eh, sedik
Kasekane pusaka ing Tanjung Anom. Kados pundi? Saka Tinjing Tanjung Anom. Kados pundi sinuwun? Yen wis metu saka warangkan ora bakal kembali yen durung ngisep darah ing manungsa kowe mangkono. Lajeng kersa penyang kados pundi sinuwun? Angrong saya angling semake yen nganti kawruhan marang kawula ing Tanjung Anom. Kaya-kaya aku isin dalam soroting sang yang bagasku mulut tampan ada pusaka tindeng projeng Tanjung Anom. Gusti sapari purnanipun paduka peparing pusaka dateng dalem menika kula kedah kados pundi sini jampang lakune Angrong Sari homo dipomo kaya aja bali menyang kraton yen pusaka tindeng projo ora nisep darah ing Angrong Sari. Berkah pangestu penyenengan kanggal suwun. Ketok kemliwere sesa murte sithik wancana. Ketok kemliwere Amrong Sari mateni sa abang jindire. Saking paduka manangin dalem nika minangka duta pamungkas garwa panjenengan safari purnanipun panjenengan jengkar saking kasultanan ingkang wosipun panjenengan kapurih merjaya ningaten kapurih merjaya niku lho Kakang Pati menawi mekaten sinuwun Prabu Tanjung Anom sampun tengku kalian kula. Kakang Pati, tak percaya nono kemauan kulo sameniko kakang. Kakang Pati. Anggerang Rongsari, menawi penjenengan sesambat ingkang kados makaten malah kados linujet hal penting manah kulo angger. Kados pundi kemauan ing atase kulo lan penjenengan niko manungsa biasa. Mboten badhe-badhe kula menika merjaya dhateng tiang sinten kemawon ingkang mboten gadah dosa. Pramila senajan ing wekdal menika kula minangka duta pamungkasing ratu. Minangka utusaning ratu kapurih merjaya dhateng jiwa angga kula. Pangih lamun menawi kula menika badhe nglestareaken anggirang rupa. Menika sampun dados kersanipun sinuwun Prabu Tanjung Anom. Menawi menjaga sang kula sampun dipun kersakaken sinten Kakang Pati. Anggerang Rongsari,
menawi ing wekdal menika panjenengan taksih awal dhateng jiwa angga kula kawi nyawa panjenengan lan panjenengan menika paring kawelasan dhateng abdi paduka kula. Mbok inggih panjenengan kemawon purun dahar menapa ingkang dados atur kula ing menika anggen. Lajeng kados pundi Kakang Pati? Menawi panjenengan boten saged medhai kaliyan kula, mestinipun panjenengan asal bidana saking sinuwun Prabu Tanjung Anom. Kula mesakaken sanget kaliyan panjenengan Kakang Pati. Mbok inggih panjenengan menika kersa medhayani kula Kakang. Boten Gusti Putri Anggerang Rongsari. Kulo sampun matur mawantu-wantu wonten ngarsa panjenengan. Menawi kulo kapurih merjaya dhateng panjenengan. Mbok inggih panjenengan iki mawon kersa nampi wontenipun pusaka menika tamaken dhateng jiwa anggo kulo kersane kulo ingkang sirna ngaten. Boten Kakang Pati. Ateges panjenengan menika boten mesakaken kalian kulo. Menawi panjenengan kedah pecah saking asta kulo Kakang Pati. Langkung prayogi kula kemawon kapercayan nono Kakang. Anggen anggen sari. Panci leres menapa ingkang dados ngendikanipun sinuwun Prabu ing Kasultanan Tanjungan. Kula mboten kenging wangsul anget dhaton saderengipun kula merjaya dhateng jiwa anggo panjenengan. Ananging gandeng kula menika tansah melang-melang raosing manah kula menawi kula menika merjaya dhateng sanes tiyang ingkang mboten dosa kados panjenengan. Pamila mbok inggih panjenengan mawon kersa dahar menapa ingkang dados atur kula. Panjenengan terus kemawon oncat saking Kasultanan Tanjunganom ananging panyuwun kula Gusti Ayu. Mbok inggih panjenengan kersa masrahaken busana kaprabon, busana kasultanan. Mengke badhe kula caosaken dhateng sinuwun Prabu. Kersanipun panjenengane percados menawi panjenengan menika sampun sirna makaten kemawon. Kakang Pati. Anggeran Gorong Sari kados pun menika pertika panjenengan supados kula oncat saking Tanjunganom nanging sarananipun kula masrahaken busana pamesuri wonten ing Tanjunganom. Inggih menawi bab menika panjenengan kersa dhahar. Inggih to Kakang Pati, menawi panjenengan menika ngersakaken ingkang kados mekaten kula badhe masrahaken busana kula dhateng panjenengan Kakang Pati. Inggih nggih. Pramila enggal-enggal panjenengan nukar busana. Ananging panyuwun kula mangke salaminipun panjenengan sampun ngantos ngetingalaken jiwa anggo kula utawi panjenengan wonten ing Kasultanan Tanjunganom mriyen. Inggih. Sendika dawuh panjenengan Kakang Pati. Namung piwulang kula kaliyan panjenengan sampun ngantos kawiyawadi menika nginjang menawi kula kaliyan panjenengan dipun paringi panjang yuswa pinjang kula saged pepanggihan kaliyan panjenengan lan kula badhe mbales budi kaliyan panjenengan Kakang Pati. Inggih to anggerang rong sari mugi-mugi kemawon ingkang maha kuwasa paring kanugrahan dumateng kula lan panjenengan. Anggen Kakang Pati. Prayoginipun ing wekdal menika panjenengan enggal kemawon jengkar saking ing tepi siringing Kasultanan Tanjunganom. Inggih Kakang Pati ngoni dipangestu panjenengan sumangga sewang-sewangan bapa. Kula rencang nuwun dhateng Gusti Kang Maha Agung sumangga sumangga. Tobat tobat. Nganti ing Kasultanan Tanjunganom ngono goro-goro ngadiri-giri kang kowe mangkene. Mung sebab saka rasa durangkara murkaning ratu umpama panjenengane ora duweni kelakon utawa tujuan kang kowe mangkene. Aku yakin menawa ing Kasultanan Tanjunganom bakal sidem permanen dateng menapa. Ananging kabeh mau. Mbok menawa iki cobane wong urip ana ing alam bebrai. Yen pancen Gusti Ratu Kutantan duweni tumindak durangkara murka kang kaya mangkono. Tak kira ora suwe bakal kukut jagat ing Kasultanan Tanjungan. Ya to Rong Sari. Senajan dikaya ngopo.
ing ngatasi aku iki abimu, aku kawulamu. Tansah nuwun marang Gusti Kang Murbeng Dumadi. Supaya laku jantramu aja nganti nemoni bebayawa. Aja sirup sandung-sandung yen gurung kesandung kembang cepok gondok kang swakul gedhimu. Pikir urip uripe wong tani kaya aku iki panjene penak. Tiap-tiap panen mesti tuku apa-apa. Panen sing dhisik iko aku tuku cikar, tuku sapi. Panen sing nomor loro iki aku tuku meja ya tuku kursi. Terus panen sing ping telune maneh aku tuku kloso ya tuku tinggi. Kopo tinggi tak tuku. Oh alah, ditinggal bojo nang pasar. Aku nek wis eling-eling bojoku. Mbok menawa aku iki panjene wis jodone. Nek ndelok bojoku iku jahate koyo duduk menungso. Kok eling-eling aku Rabi Banaspati ya dakne. Wong menungso kok jahate kaya ngono. Lho ngene iki nang pasar, nggih lawang-lawang iku dipasangi awu kabeh. Lah aku iki mosok iso metu-metu aku. Waduh, temburuane wis tuwek barang iku temburuane kok nemen. Ngene kok ketok awu iku busek titik bronto yudha wis. Wis ngene. Wadah blae niki. Penak ini wadah belai iki lo bagian apa ini oh gak penak kali aduh genai rek nak sampai niku mriki niki wau tujuane niku medhayo ta. Lho iso ngomong. Nggih na wong kula wong dedek lempung. Lho arek iki rek. Nggih sepurane mawon, Pak. Kelawatane sanes tiyang niki wau. Kelawatane nek sampean niku wau mainan, Pak. Mosok rek sampeyan iki gedene dianggap mainan. Masa aku iki kaya reco. Lho arek iki rek. Nak sampean ngriki niki perlune ala napa nak? Kula kadenge mertamu, Pak. Mertamu nggih. Lho biyung. Mertamu niku mboten enten heweh-heweh e nak. Lho, heweh-heweh kok napa setan? Pundi-pundi yo nggih, nek wong medhayo niku sadurunge wong empun ketok. Niki suarane pun enten dhisik mesti kula nuwun. Niku teng redaya, Nak. Kula dereng kula nuwun, Pak. Lho biyung arek iki rek. Dereng. Kapan sampean kula nuwun niku? Lho lali, Pak. Lho nyingkring. Mbok. Kula nuwun. Kasep. Wis kutuk pundi, Pak? Wis mari diles-iles kae kula nuwun. Mangi kula apa? Lah kula niki lali, tiang lali niku mboten kena dipaisto. Lah sampean kok maido tiang lali niku lho, Pak. Sampean niku wong apa teh, Pak? Nggih wong Jawa. Lah kula niki. Nggih wong Jawa. Lah nggih padha dewane mangan kok muring-muringan kok benci aku. Lah muring-muring mana wong gak aturan kok sengit aku. Medhayo kok wes-wes kari. Sampean ngriki medhayo anak. Okay. Tapi saat ini sampean balik dhisik. Loh, sampean apa sih Pak wong medhayo mumpun sama temen iki kok kaya ngale. Napa kula niki mboten nasar pertamu mriki? Oleh, cuma enten syaratnya, Nak. Mboten duwit ta kula kuduan? Ora napa.
Rata-rata syarat apa? Syaratnya sampean tunggu ndek jopo dhisik. Mungkin nek wak sampean wedok pun teko dugi pasar, sampean mendayo. Oh, tadi kula niki digenteng jopo mergo kula niki wong wedok ta. Lah. Mboten umume nggih Pak nek daya wedok niku ditemoni wong lanang. Lah, nggih. Iki ngerti ku dayo. Lah, sing ora ngerti tangakno ngene-ngene yo. Aduh, cocok. Nggih. Tapi nggih anu Pak ningali kebutuhan. Lah wong kula niki tiyang susah mendayo teng mriki kok digenteng jopo. Lah nek kula teng jopo masuk angin, Pak. Lek loro nggih nak. Lek loro. Kula saken. Lagi Pak saken, Pak. Wong kae mari. Lorone adiku rek. Teng mriki mawon apa ose, Pak? Ngeten lho nak. Napa sebabe sampean kula kangen enten jaba? Sebab wak sampean wedok niku temburuane gedhe. Temburuan kan. Waduh buta arep nak. Sebab sing kula rabi niku dedek menungso. Mboten rabi wong sampean, Pak. Buta cakil niku. Lah bapak iki rabi buta. Nggih wong cuma watake niku lho nak. Oh, watake niku muring-muring. Lah napa malih kula ketok jagongan kali wong wedok mbok belae nak. Ngoten niku jenenge wong cinta, Pak, jenenge wong seneng. Tapi mboten seneng, mboten temburuan, Pak. Nggih, Mas, yo wong cinta nggih kebacut, nak. Mulane sak niki, nak, pompong dereng bunder, nak, sampean metu dhisik. Mungkin lek wak sampean wedok pun teko, sampean mlebu. Walapa kemriki mawon kula kepin ro yen napa se rupane sing temburuan niku, Pak. Lha arek iki ndeder cilaka kok arek iki. Waduh, mbok medhayo nang liyane, nduk, nduk. Sangge dere wong wedok iku temburuan mergo seneng. Kula niki mboten tau ro wong temburuan niku ya napa ngoten lho, Pak. Terus aku takon, aku pantes gak bosan ambek kon yo. Iya, mboten bosan, mboten napa. Lah kon iki asale teko endi kok moro-moro njojok omahku wong aku gak tau kenal ambek kon. Bebot iku diose. Nggih. Oh, pancen wong lanang gak nemu slamet ngene iki. Temenan, Dok. Padha-padha wong lanang cuma lek aku yo gak mentolo. Wong aku iki sing gak duwe anak kepingin duwe anak. Lho sedeng duwe bojo bobot kok diusir. Lah nggih Pak, kan iki kok mbok mesakaken sampe. Aduh nelongso nak. Aku gak melok nglakoni, gak melok duwe bolo. Cuma nek ro kadan kaya ngene, pikirku nelongso nak. Akeh nak saiki metu wae dhisik. Lek kon nyene kon. Waduh, akeh nak metu nak. Kejero mawon kula nggih Pak. Lho tambah nang jero. Kok wedi niku lho Pak. Aduh blas. Rayu apa? Loh, waduh tambah mau mati. Is at the quiz. Wes aku diareki. Apa karepane sliver iki mangko? Mbo arek gendeng nek. Loh, arek iki nandur blai arek iki. Arek iki kok golek perkara yo. Dadi koyo ngono cawang. Penggaweane anyane biyen mulane motor duwe mbok bangkon. Aduh mbok gak lidok tak kenal karo kedadel ana setan iblis kon yo jagung tunon. Aku enak-enak ngomong arek iku moro bedunduk. Kakek kula nuwun moro-moro lho. Eh, tekan yang kon. Eh, tekan
kang goreng dhisik arek iku celuk entak kono ngono lho. Entak apa nek kok ditelek nggone kamar gak ono biasa. Sing patis gak ono biasa. Aku pengen wis. Ayo. Sing moho, sing moho, sing moho. Kamu kan wis bagus tenan kalau tunggale yo, eh. Kamu gak sembarang karo aku. Eh, kamu gak seneng apa mesti dile. Aku kok dituku dene kan, eh. Ping 6 wis. Ah, oh iya rek lali iki mau cuplak puserku. Aduh. Aku kula takonono dhisik. Ayo ditakoni apa ne? Dok. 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 Ayo. Dhisik. Aduh. Ayo. Yo, mang mulo kon sing golek perkara. Kok aduh dah. Sing golek perkara iku. Iku golek sing ayu. Are golek sing enom kon, nek are golek sing enom kon yo. Ayo, mamang iki dhewe kon. Eh, enggak turu dhewe kon. Are iki dadak peneng ae kok ngomong abane. Aku wis gosong kabeh dadane ndelok ae are iki. Ngerti, Pak. Lah iya ngomong. Ayo cedek. Cedek ayo. Pak, lo tipe tiri. Loh, maling apa ya? Kan ini aja jadi maling. Kan ngomong anak si gedak. Udah. Ngomong. Oh, hari ini tau gendeng ya. Kok dikongan ngomong ya, Pak? Ngomong. Ngomong si gedak karo kamu. Ngomong, apa itu? Ngomong di kamu. Ya, ngomong anak. Wah, ini cek selamat, Pak. Niki ngeten lho, Gembok. Kalau niki wau liwat tengah jeng. Ya. Terus diceluk ale bapak, niki. Aduh, prainku koyok ngene iki mosok nyeluk wong koyok ngene iki. Kon aduh arek iki kon ngomong kaya iku mang lho, arek iki piye wong lanang niku mboten Jawa, Mbok. Kula kaya ngeten iki lho, Mbok. Kula niki ana apa nek mboten kula deleki niku lho, Mbok. Kapok, kapok Bu, kapok. Ulang benjing sekolah, Bu. Mangsane anake lek diajar rene. Kon niku lho kok ndeleki-ndeleki sapa kon niku? Kon iki lho kejeng ndeleki bojo kula niku lho. Kula niku asing ngomong golek perkara tok ae. Mangkula kok percaya rene. Bapak Umar. Eh? Kon ngopo kok nak sing bener? Ayo. Iya. Are iki. Kon ngomong ambek. Ayo. Wes aku wes drone kosong kabeh iki kok. Aturane kok kaya ngono. Depane ndok nang meneng kok katene kurang ajar bajingan iki pancen. Eh, kok ora terus tetep on yo. Aduh. Kalau aja kok gekon, he? Pengen iki prawangane teko, Bu. Prawangane teko, Bu. Eh, maksudmu kok ngono dhewe kon yo? Aturamu gak ono kon. Aku lek kaya ngene lho, suka aku mati lho. Mati gak butuh-butuh. Pak,
salah. Yo Jarno, aku sih gak salah, aku tak kendat. Wah, masih mati deh aku. Jarno. Pak, ampun pak. Jarno. Jarno. Tiba Pak Weto, ini kena temburuan ngoten iku tak apa. Loh, ada ini gak nih. Aku mah kok gaya tontonan tak. Nengah, jangan ngomong. Hati-hati, ngkon kula ya, sampai keliru jawab kamu. Kula diawas-awas nih kula pak. Apa? Aduh, bisa aja kena main wong. Oh ya. Aduh, tunggu, tunggu. Kena aku. Lepas no ini loh. Kok kerasa isi sih. Mana? Walang jim, bok. Saterengi kulo matur duko kalian, bok. Kulo bertamu wonten dalam membong riki membong leresi mboten wonten nanging wau kulo disanjai kali bapak terus membong niku temburuan panten kulo niki kepingin semerap dos pundi ngoten mbok satu saya kulo menikah mboten wonten hubungan menopo-menopo kalian bapak niko jenemu siapa? Kulo Angrong Sari. Aduh lah menika panten sampun anu mbok menika sampun petanipun nalika kula mbok lahir saking rahimipun Kanjeng Ibu kula menika dipun sukani nami menika Angrong Sari mbok Kanjeng Ibu anak opo kok yo ana nene anake biang demun apa berani aku drama apa ya kalau tujuan erek kan ora apa mrene. Mboten mbok, kula mriki menika badhe patos ngengeran. Sejatosipun kula menika garwanipun sinuwun Prabu Tanjung Anom mbok. Karaya-raya dhateng mriki menika badhe ngenger kalian mbok lan bapak. Awit kula menika dipun tundung saking Kasultanan Tanjung Anom mbok. Garwane teng troko kangge matur duka nggih. Sampun mboten napa-napa mboten pirsa kula mau. Kawis mbok kula aturi pinarak nginggil mawon. Mboten dados penggalihe nggih. Ora mboten mbok. Sedakno. Dadose panjenengan iki garwane Gusti Ratu Tanjungan. Nggih, Mbok. Lah, menika kala wau dipun tundung minggat kalian Kang Roko. Ah nggih to, Mbok. Kula menika dipun tundung saking Kasultanan Tanjungan Nom. Nggih. Kula menika dipun fitnah nalika kula menika bandrek dinah kalian Priyo Sanes. Kamangka kula menika mboten nglampahi tumindak sedeng nanging karwa kula menika tega kalian kula malah kula badhe dipun pejahi mbok. Kok tega? Nah inggih saking kersa panjenengan badhe ngenger wonten mriki. Mbok. Iki yo apa, Pak? Mbok. Ya apa sebab? Oh, dikandani kok kon nakoni sing genah. Karo arek iki apa garahe? Jare aku sing nyeluk kuwi sapa? Arek iki ya apa sih? Aku sekadung jambal, wah. Iki mang ngene lho ya, sadurunge arek iki mang wis tak pengi. Nduk ana jok mlebu dhisik, enten ana ndek njaba, enten ana wakmu wedok sik nang pasar. Arek iki sing gak kuat kesele, dadi kepeksa mlebu lho nggone kene. Lah ketok kon wedi tambah mlayu dadak nang kamar. Walah, lagi katingin ngerti gini, ya apa sih pak wak diwi, iki pak mengkoyok ini. Nah iya. Elek-elek, oh iki jenengi ngono, isik. Ya isik sesembahan. Nah, itu ngono tak. Lah ini iki pancen kanan koyok ini, wis dikarep ngono. Ya apa mana, ngawak ya gak duwe anak. Dadi aku karo kon kudu ngaku anak lahir batinmu. Iya wis gak apa-apa, dadi kon wis aja basa. Aku ya wis gak basa, ya nduk ya. Iki mboten dados menapa, Pak.
Meniko kulo inggih sampun akan naik penjeningan mbok kalian bapak meniko kados tiang sepuh kulo piyambak. Masih gak popo gak bosok gak popo. Yo gak popo gak popo. Kerasan kon kirani nduk dikini nduk. Walah namanipun tiang enger mbok senapa dipun kengken menapa kemawon kulo inggih purun mbok. Ya wis aja nyambut gawe apa-apa sak suwene kon iki ngandhut kasihaning pangeran. Lah besok lek wis lahir jabang bayi awakmu wis rencang. Yo ayo sak gawe-gawe ni langsung. Tapi bobotan ini pirang bulan nak. Meniko kula mboten mangertosi mbok. Bobotan kula meniko sampun pinten wulan ngoten mboten mangertosi. Lah delok sakmono gedene ya wis tuwek iki ya mbok esuk mbok sore gak ngerti. Kula mlampah sampun dangu sanget Pak, sampun wonten menawi gang 12 dinten tansah mlampah sanget. Lho ya apa coba ta. Lah inggih menika anu badan kula menika sakit sedaya. Bangkan kula menika kaku ngaten lho mbok. Bangkane kaku. Kok kon iki lha opo? Wong sing lara sing kono njaluk pijet ya dari. Jumbo. Akeh. Bayi lanang wedok kok nemoni bayi koyo ngono sak jeke aku bayi nganti sak mene tuwekku aku yo sik ruh iki lek bayiku koyo ngono la iya lah ayo arek kok bunder makane mbokne ayune koyo mosok rek iku anake wong ya opo ya wis gak apa-apa wong ngono iku ya padha ae kok iku ya menungso ya babah menawa panjene digarisno kaya ngono sapa ro gak ro wong kono ambek aku iki gak menungsa cuma sak dremo. Dadi ngene-ngene iki apa jare sing gawe urip? Kon niku wong iku yo arek biasa, menungsa biasa. Lah iya mangkane bojone ratu kok duwe anak kaya ngono. Kok daden-daden ku Pak. Lah iya wis patah wis ngene-ngene yo yo apa panjene anake iki saiki gendongane. Gendong. Ora. Ora iki kon gendong. Yeah.
yo. Cepu ami ami kelalang kupu kupu siang makan nasi malam minum susu. Ya, man yo nak yo. Wis jarno masih ngene-ngene duwe putu, menawa ngene-ngene ngrejekeni sapa ro. Ya karo. Tak aken. Ngene-ngene saiki kok ilok-ilokno dadi tontonan, kon kok guyu-guyu. Besok iki lek iso menakno aku ambek kon sapa ro. Ya karo. Lah iya lah karo ta. Hati-hati ya. Wis saiki yo rene arek iki wujude kaya ngene. Arek iki jenenge kudu pantes karo potongane areke. Lho rupane ya. Kak nyocokno karo rupane. Lah mulane jarno wong aku iki lelo ya mbahne. Arek iki aku sing gawe jeneng. Iya wis jeneng. Rene arek wujude kaya ngene. Iki ayo dijenengno Joko Kendhil. Yo yo. Yo wis pantes iki, Pak. Lah tawa guyu. Aduh ambone. Guyu ta. Lah kentil ya nak ya. Apa sih pak? Thank you.
seneng kowe. Seneng aku. Aku lek metu dikete ngambek arek wedok-wedok arek akeh padha ndelok aku tibane arek wedok kebimbang aku. Arek-arek padha ngeroyok kabeh. Jarene Joko Gendhir jaring guanteng isa kebon kewan ya. Tibane aku jaben sore metu nggae perapatan ora wetu-wetu padha ngrungkol. Nanggene nyedok aku nggawa kacang aku disawuri kacang. Piwane arek ayu-ayu padha kebimbang ame aku. Jarene bapak ambek sembok nggih kono aku gak oleh ato mangano aku saiki kepingin adus nanggane sendang gono rewange ora wedo tak jagok kelung ibane biasa nggih sendang akeh wedo-wedo ayu aku katene mrono engko lek ana arek wedok ayu kuwate tak utol. Engko arek wedok te tak tukokno kacang ndelok ngene sendang ambek ndelok bedhes ndek kono bedhes e rupane padha karo aku. Kata budal nang sendang laku dhewe aku. Aduh senepe. Ha ha ha!
tambah nang sendak. Kowe kudu ngerteni jawe Kanjeng Rama yang dina iki dina naas. Menyekang botok asli kok kaya kangen ngatulang ngono ora apa-apa kok tambang mule ngono lho. Ana ta ya? Heeh, dilot wae ya. Oh.
Ayo, jangan ramai lah, mengapa tidak kan jangan ramai piye? Jangan ramai.